Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel YouTube keluarga Mas Goblok. Halo pemirsa, cucu Pak R ini paling dikon mae. Kan biasanya ku nek duluan kayu ngono ku digawerane dienggo benakno kandang benakno apa ngono pemirsa. Aku yo kaget isu-isu Pak E. Lha iki Pak E wis ngaret apa urung aku ngono. Ya wis ben ditotoni dhisik pemirsa. Pak E benakno kandang pemirsa. Usuk kasine susuk sisa dadi ape di karepe mae iki dikon benakno kandang daripada kebuak ngono pemirsa. Ondone tak salah teng mriki lho Pak loro mah. Tapi pun gapuk lunyu kabeh. Pemirsa. Pak yang benakno. Saya kata tapi nggih lali ndale dadi karatan, Pak. Langgrangan pemirsa lho gimana. Langgrangane. Kaya ondo, tak kira ki gosok apa dienggo apa jebule apa? Gawe pancatan ayam. Wes ngene tok pemirsa. Wis ya dadi tak kira dibenakno piye aku ngono. Aku mam guys. Mam Dik. Ini mana Dik? Ya Dik. Oh, pitike bengok-bengok. Pitike bengok-bengok. Kok angel temen. Sik. Sing nyempet kathah nggih, Pak. Sing nyempet nggih. Tiang mriki sedaya niku. Oh, Mas Kaca sing tak kenali Mas Kaca tok. Nggih. Winane wingi ditegor sing wit niki lho, sing kidul. Agak dingin. Sing niku Pak nyusul sing kene kan dereng. Sing kene iki landenge sawah iku. Dilaleh Mbak Eka. Wis ngene guys. Bolong Pak. Tinggal ya bolong kok. Apanya bolong. Tinggal ya ini. Nah. Malik sih satu balik.
Gimana? Wes yo ngene kita kira ki Pak benak nopo aku ngono. Rene iki gawe ngene iki pemirsa. Aku ki gak njowo karo Pak pengen gawe opo aku ngono. Tak kira pe ndawakno nganu lah Mas turun mulai Pak aku ngono. Aku apa yo iso pemirsa. Aku kira njowo wong wedok ndek yo aku dunung. Kemen klambine tak walik, engko tak jupuk ngambuk kurang ora karo-karoan iki mung golekno rokok Pak dhisik pemirsa. Lah aku agak baru blonjo ngonten terus Pak teko. Tak kira nopo aku ngono. Yo ngersek ya iki mang yo wis engko gampang nyambil dhewean. Mau Pak tak golekno bakso lah esuk-esuk. Mau nek Pak lesu piye sarapan esuk pemirsa. Jadi bingung iki nang. Aku mana ini udah dari kesibukan dewe-dewe sampai semuanya kesibukan dewe mak dewe yuk bulan ini nek yo ono acara bar konting ini bareng dolan karena aku nek nang omah niki gak bedino dolan apa ngonten metu karena yo aku selesai omah segala macam engko bar jam 10 pakai ngedit segala macam upload mbek kompani bojel ngono wis awan-awan terus bojel turu dadi aku ki masak orang bendino kok masak dolan iki ra bendino pemirsa gimana apa ceritanya ki apa masak ben apa jangan punya botol kayak koyo sih dikira Pak iki Mas Santo mulai ape dijak ndawakno kandang. Lah Mas Santo mulai aku ngono. Bar iki yo kekelan yo wis iki. Lah iki lan usuk-usuk nang omah. Merah ki numpuk-numpuk daripada nganggur terus dinggo Pak dinggo gawe pancatan ayam ngono bisa ceritane. Terus sambil dolan yo sakit otot-otot sik kan iki aku sik sawang lho pemirsa iki macet. Sik sawang. Paling Pak wis ngarep wong saiki ngopeni sapi cilik kok pemirsa. Tak kepengin Mas Santo kakek anu mesakno karepe Pak iki mau tengok tapi yo jenenge wong tuwek sing enom iki do bingung anak-anake. Terima kasih Imang ya Pak dolanan karo cucu pemirsa ojo gak oleh mulai cucu gak oleh mulai ki ndak tak grooming lho Meng wayahe mandi Meng oh kucingnya pemirsa udah tonggoku jebule karena duwe akeh kualan kucingnya lucul dhewe jare gak apa-apa Pak kon ngopeni wong lah yo kualan walah aku yo ngono wis pemirsa ya iki mang Pak Rene iki benakno pancatan ayam iki benakno ben pitike kan saya akeh didol lah wong saiki ape tak dol yo cara mono yo angkrem pemirsa dadi ngesakno engko wis ngendok tak dol dadi yo karepe Pak degakno pelanggerangan iki ben gak tukaran ngono ben nggone rada nganu ya rencana memang sampe diambakno ngono mare yo urung golek barang-barang isih dienggo ndawakno wis saya terima kasih nang pokok aja lali like comment subscribe terus kemas kepo sampai wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sampai jumpa di konten selanjutnya halo cimeng aku lemu pemirsa lemu gak meteng tapi lemu karena apa karena lemu KB lemu efek KB ya kok Tante Dini Mbak Ismail kan ya efek KB lemu wis pemirsa ya aku tak
cas dulu HP nih, pokoknya nanti kita lanjut konten-konten selanjutnya. Matur nuwun sudah nonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Ki Pak Isek jalan ambek cucu.